Nek larang sandang, larang pangan kuwi ora, merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih mblegedu. Nyalane wae. Deloken. Penganggonku sarwa emas. Nanging mbuh jalarane kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lara. Akeh rajapati. Ora kemu kok muni mbih barang iki apa? Wedhus wae ya kae ya. Gong meneng otok to gong kowe gong. Wah. Apa saiki wis ora seneng jaran senengane wedhus wae ya truk ya. Meneng otok gong. Seneng kono wae. Ngitungi ndok pitik kuwi lho. Kok ngerti kowe? Bebasan esuk lara sore tumeka ing pati mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake klebu nimbali para pinter para wiku winasis supaya ngusadani rengkaning praja parandene ora mendha ning Malasaya untuk ngerda. Lah banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah tekaku ana kene kadawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo kaluwihane Semar ki apa. Ning gandeng aku mung saderma didhawuhi anane ya mung mangkat. Wis ngono kuwi. Mula ayo saiki gelem tak boyong ning Ngastina. Semar jaluk beban apa wae bakal dituruti. Ayo, gelem ya Semar. Iya Kakang Semar. Aku pinangka dadi saksi tama. Yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong wis ta. Arep ngarani beban apa aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake Kakang Semar. Wis ngalila wantasang Badranaya. Angracut aji mancala Sakti Dewa Utama nggih kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina ning ampun sakniki margi niki kula tasih wonten ayan benjang yen pun rampung ayan kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayanmu kuwi kok sajak penting. Nggih udakara setengah taun munggahe setahun malih. Setengah taun munggahe setahun. Oh, gampang kowe ngarep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyake kowe ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane para Pandhawa ning tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur gedibal 17. Lah mung arep dimulyake kowe ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh mau ngarep aku kandha nek jane aku ora percaya karo Semar. Aku jane suthi teka ning panggonanmu kene. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk sarana alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Kersane sampean pripun? Kalau sawangen, deloken. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikap gegamaning ayuda. Mula nek kowe mangkal, kowe wangkot ora gelem tak boyong, karang kadempel bakal tak dadekke Karang Abang. Cangkeme lho, Mas. Mbah. Nuwun sewu, mbok nek duwe wadang kacang ki diatur. Iki rasa metenteng. Prengus. Sorry, Mir. Ora watono mong kowe iki. Iki sapa iki Bakong iki? Arep apa? Gong sabar lho, Gong. Sabar ki ana watese jane. Kok pasul sisan lho kowe truk meneng bae to kowe iki. Oh iya. Iya.
Bagong kowe aja melu-melu. Lho ora melu-melu kepiye? Rombongan jangku kuwi. Sampeyan sing suwe-suwe gawe kemropo ki sampeyan. Gawe kemropo kepiye? Sampeyan dapane napa teng sina tak takon. Wis kondang yen aku disungguh-sungguh dadi pujanganing ratu. Pujanganing kraton dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepun barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi? Ngelmu batine ditata solah bawane. Neng kok cangkemmu elek, Bro. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo pendhita. Wis ben nyatane elek tenan. Omong ra diatur perkara kowe ngelek bapak ngonekke bapak wong melarat. Aku ora apa-apa, mergane kuwi kasunyatan. Neng barang kowe muni ngemengke bapak, kowe muni bapakmu batur gedibal 17. Lara atiku, Mas. Bapak, kowe padha wae karo ngemengke karo bapak, wis nginyak-inyak bapak kowe. Bagong sing ora trima perkara bapak melarat ya wis ben melarat. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki wis ikhlas wis nrimo. Nrimo apa anane tetep bersyukur. Merga piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe ning bareng kowe gleneng umuk merga sugih bandamu pirang-pirang ning kuwi ora hasil lemu nilep duwite rakyat apa ora ngaku wae kowe sangkune barang kuwi ya tukang korupsi ngono kadang uneke bapakmu batur gedibal 17 mongko upama ditelusur ditimbang ngono Semar nek karo Durna derajate malah dhuwur bapak ora coba saiki bapak ki sapa bapakmu genah mung Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi nak toto gelar. Ning batin jane bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono kuwi, kowe la ngeyel. Nek kowe tak kandhani ya kowe bapak ki jamane senom. Jenenge Sang Hyang Tusiya. Ismaya. Sama reng anu sama moreng. Ismaya. Jenenge Ismaya. Kuwi. Lah ning apa jenenge mau? Ismaya kuwi Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya taga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya, sing nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapak ki dewa. Kakangne Bathara Guru dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kuwi muni Om. Waduh, tak gantung bare iki Bakong ki mingan ki. Muni Om aku nek karo Bathara Guru ki padake. Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Oh aku ki nek dina minggu lek kuping genik. Lekku dolan. Lekku camping ki ning pinggir Kawah Candra di muka tak kandhani. Aku nek cara-cara nggon pelem bakar marshmallow. Lekku bakar ning pinggir Kawah Candra di muka. Weh. Ha ning bareng kowe. Kowe iki Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Mbiyen kowe bagus ning merga saka moralmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu sengkune kuwi. Kuwi sengkune mbiyen ki ya bagus ning merga saka unine. Merga nek muni sok elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mulai tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono arep nyepelake bapak. Melaratmu batur gedibal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak. Bapak masuk angin tak keroki, bapak asam lambung tak pijeti. Bapak juga ki rike tak masak, piye? Tak nongseng. Lah aku ki tresno nang karo bapak nek kowe ngeleh bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumbar ning Karang Kadem arep tobong. Kowe Bagong sing arep belani ayo. Do muni kowe saiki dur muni.
Maning ngonekke bapak meneh tak lakban cangkemmu tenan kowe. Nek ngono kowe arep wani karo Pendhita Durna. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Aku rene ngrit wadya bolos gelar papan. Galo, delokon. Kowe piye? Nambemu mau meneh piye? Aku ngrit wadya bolos gelar papan kae. Sawangen kae. Sing tak ndol-ndolke mesti mung Kurawa to. Kowe pancen ana apa jenenge? Kowe iki ngendolke Kurawa ki rombongan apa? Mung rombongan Babarasi kok tak ndol-ndolke iki. Njur ngapa? Bagong ki ana Semar kok wedi arep kowe ngerit Wadyabala. Arep kowe nggawa Kurawa Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane Wadyabala klebu kowe kuwi. Iki sirah nek didetleke nggo sirahmu ki udyar kowe. Ngersake napas perbuatan. Gah. Ana napas perbuatan sing gaweke munyuk ya wegah aku. Kur makwak-makwak mangko men. Pancen kowe iki anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa, ngerti nek bapakne arep diajab patine, njur dibelani, njur mbaelani. Gawe marem. Nek ngono Bagong iki engko sing saguh arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Gong? Lah sing ngomong aku wani ki sapa? Sing ngomong aku arep maju ki ya sapa? Oh laleh mau mencak-mencak nesu-nesu kuwi mau ngapa? Nggo ngapa kuwi mau? Lah aku kan mau nantang kowe. Aku kan emoh nek kon maju. Enggak mau no. Nantang ke sapa kowe iki? Lho, lagi ana Anoman. Aku kan nyambut gawe. Mengko kon perang ngadepi Kurawa. Nah, awake dhewe cukup nonton wae. Karo ngopi. Rasa ngopi wae iki asam lambung, Gong. Wah, Ding. Ya tak nyusu wae nek. Sing coklat. Sing coklat. Gah, pikiranku jorok ning ngono kowe. Oh, jebul kowe iki meng nantangke to, Gong. Ha iya. Ha ngono kok lho mono su mencak-mencak. Kowe tenanangan man kowe iki dine gawean lho. Anuman aku njaluk gawemu ih ndika. Mangke cekap kula ingkang ngunduraken para Kurawa ya. Kabeh wae mangsa borong leh mudha ngundurke Pendhita Durna, Patih Sengkuni lan Kurawa. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempyok ing ngaradan. Sendika Pak, nggih, sendika Pak, siap. Ngestakaken dawuh. Aku tak mlebu nemoni Ndara Gatotkaca. Lan umpama cara ratu ngono aku arep kundur ngedaton. Aku iring ngono nganggo ladrang. Aku kok kepengin balabak. Apa? Balabak. Apa? Balabak soalnya wetengku wis blabak-blabak. Oh ya, wis sak karepmu wis Pak, penting kowe seneng. Nganggo balabak Bagong. Ya sok kono.
Cendol gosik ya ana. Iya, Mak. Mbak kowe iki salin sing jodone iki to, Nduk? Gedhe banget kowe iki. Ya gosik, Mak, tak salin sik. Ah, kono sing salin sik men sing rada apik. Malah yo ngawur kok kowe iki, Yon. Iki susu, Mak. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih maturaken panuwun kang tanpa pami kalih warga mancingan parang tritis mriki ngaturake panuwun bareng karo kagem Pak Lurah Bapak Topo. Iya. Beserta pamong kalurahan. Yo. Terus iki mbang iki awak dhewe wis kelakon suwan Suwan ana ngendi? mancingan parang tritis. Iki adicarane apa, Mak? Acarane bengi iki apa? Wayangan. Iya, ngerti nek wayangan. Acarane ya kuwi Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Sedekah laut. Sedekah laut. Ya. Ngono ujupe wayangan bengi iki kuwi Bekti Pertiwi utawa apa mau Pisungsung Jaladri wujud syukure para masyarakat mancingan parang tritis kene. Yo. Ngono, Mak. Terus ngaturke iki ya awak dhewe iki mengko akeh kaluputane merga awak dhewe iki isih dalam taraf pembelajaran. Yo, dalam taraf pembelajaran. Heeh. Isih akeh klera-klerune nggih nyuwun pangapunten. Yo, Mak, ngono. Iki bengi iki barang awake dhewe ora dhewe. Tegese ora dhewe kepiye, Mak? Ora dhewe iki bengi iki awake dhewe di kancani karo Wiyaga. Ora tegese bengi iki awake dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu menungso salah kedaden utawa apa, Mak? utawa hanya Yo, sapa, Mak? Bunda Mimin karo Princess Apri. Iya. Wis ta munggah panggung ning durung jumeneng. Rasah dijumenengke. Aja. Iki kudu dijumenengke arep ora iso jumeneng wisane aduh. Kowe iki yo ngawur kok, Mak. Pisan-pisan ngawur iki ya perlu kok no. Ora ngawur ora ilang asam lambunge. Aduh, jan. Ora wawu-wawu. Aja ding kuwi mau mijeti aku terus rada tambah ngulek-muleke. Ora. Aku mau munggah ki nggawa degane. Ya tekan kono kok dirampas. Lah ya. Oh alah, ngono mijeti wae entuk degan. 200 tambah degan. Ya ora apa-apa. Rokokku barang ki tak bungkus utuh tak tinggal kono. Iya wis ayo gek dijumenengke. Sapa? Sing ngrebab apa? Aja. Aja, ngundak alem ndak njaluki meneh kok. Kuwi nek wis ngetokke gendam, wah. Iya. Saiki gek dijumenengke, Mbak.
Mimin karo Mbak Apri. Yo mak dijumenengke. Spote nganggo apa? Manut kanca-kanca warga laras. Ah, monggo. Sugeng dalu. Raga tuwa rung sida ngene menggeh-menggeh. Wis. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu Bunda. Wah, jenenge penyamika jas merah ora tau melupakan sejarah. Nyatane panjenengan ya tau tak susoni sakang sasi to. nggih, nggih. Dadi apa lho?
disusoni ning racun isine ora. Lah wong Wong iki dihormat arep Allah tanpa rupa, arep paribasan wujude sramadolke. Ibu menika rak sapa sing kudu hormati ibumu, sapa kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu lagi sapa sing kudu hormati bapakmu. berarti kowe nomor 4. Kok nomor 4 itu? Bapak Sing mbok hormati Ibu. nomor 2, Ibu. telu, Ibu. papat. Bapak. Kowe kan bapak. Ora. Ceritane ibu genah bunda. Lah kok kowe iki lho karo Mas Gading nyusoni 9 sasi. Lah susumu diperes metune ora asi Ya apa? Keringet kok, Mas. Senengane wae. Lho, kasih sayangnya gimana lho, Nak? Kasih sayang seorang ibu menika nek dhisik isih apa jenenge kasih ibu sepanjang jalan. Lho, ngono gitu. Ya, Karena Bu. ana pedote ngono lho. Ya Bu, budrek kowe. Sugeng Sugeng dalu. Mas Gading. Sip. Saya dewasa saya ganteng. Ganteng lah ya. Allah. Sing apik wadah bayine kok wadah bayine sing apik. Wadah bayimu ketoke dhisik ling lairke ora resik ya, Lek. Apa? Lah kuwi kok sikile jek keri. Iki ngono driji. Driji kok ora nek kukune. Ki suwangne mancingane aja macem-macem lho. Lho. Lah piye? Atau iki mawe jenenge Bekti Pertiwi gitu. Bekti Pisungsun Jaladri. Lho acarane kaya ngono arep kotori dengan kata-kata kotor. Lah kele mancing-mancing dhisik sukimen kok ndak ada bayi iki. Imbane. Imbane apa Imbane nih? ibarate. Oh. Kapang sangat boten ndiraken panjenengan lho kok ya. Piye? Senajan to ana bintang tamu anyar paribasane ana Mbak Tatin, ana Elisa, ana Nggih. Lintang Kairo, ana Nggih. Niken Salindri. Nggih. Kula niku nggih Bang padake kok cantik-cantike bocah-bocah niku. Lho kiki anggapan leluhurmu ngono lho, Lek. Oh. Lah kula kinten pun dilabuh wae. Kok padake ndas kebo. Dilabuh. Ayune kok ngene kok ndas kebo. Cantik kok ndongake warga Matur mancingan. sembah nuwun Nggih. warga mancingan wis kaping pindho iki, Lek. Oh, ayo, Nak. Sowan nggih. Kula dongaaken mugi-mugi warga mancingan tansah pinaringan berkah. Amin. Ingkang sadean dipun paringi laris lancar. Amin. Ditebena saking suker sakit lan memolo. Sing dadi nelayan. Heeh, ya panen iwake mati-tikel. Hasil perikanane paringi lancar, Iya. paringi keselamatan, Iya. soalnya lautan kan ya resikone gede to, paringi Iya. ndonga sak bisa-bisane. Kowe muga-muga gaweanmu ning kulon kono ndang mentas. Ngono. Pi ngono apa to, Pri? Heh? Eh, Kowe rak dodol kae to, Lek, kop Pak, kop nganggo sungu. Pak, kuwi kan ya wisata ziarah, nek kono ana wisata ziarah, Bekam wisata sungu. alam. Lho, dadi gumantung manusiane. Lho, Lah, gumantung piye to? manusiane. Pamuka ning hotel, hotel tok nggo apa? Istirahat, transit men sesuk mulih ata bebayune apa tok nggone stok. Lho gumantung. Bojo ayu ki tok dol apa tok eman-eman kehormatane. Dadi diciptakan di dunia itu pilihan kok, Nok. Kaya aku ayuku tok dol murah apa kehormatanku tak jaga ki pilihan lho. Ya kowe engko nginep karo aku ki tak kekrek gulumu engko. Apri. Apri, kok mbok berita sing ora anu ki, ora diboborke. Lah kowe ya kepunjulen nak wonge salahe kok. Imbane karena apa, Nduk? Sampeyan tangan kita, mulut kita, telinga kita, kaki kita sampeyan dipertanggungjawabkan. Lambemu ki tok nggo ngomong apik apa tok nggo gibah kanca. Tanganmu ki tok nggo tumindak apik sedekah apa nggo colong jupuk. Tanganmu ki tok nggo maca nyekel kitab apa tok ngisik-isik bojone kancane. Menika wis dadi kabeh dipertanggungjawabkan. Tok kulit mripatmu tok nggo nyawang kebecikan, kebaikan apa tak nggo nonton film unyil. Wis ana Film apa ta, Lek? film Jepang sing anu kalimat mung dua kali mung ae lho. Loh, jadi semua dipertanggungjawabkan aja Pak Kana. Dupeh jek sehat, dupeh seh enom nggih mboten. Nggih. Dupeh diparingi sugih bondo Nggih. bandu terus kumalu wong Jumawa. Menika wau Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Gus Sukimin menika. Aku ya mau ngelingke kanggo awakku dhewe Iya. kanca-kanca warga laras. Dasare kowe kan saiki predikatmu wis banci syariah. Dadi wis iso sembur tutur wis. Aku ya nyon pirsa kula nyon pirsa Mbak Limbo. nggih. Saatase bintang tamu akeh banget. Kok sing dipilih Mimin. Nek niki kan gur melu-melu niku kan gur Nggih, takjak Kang. nek niki. Kok sing dipilih kok Mimin. Aku ayu ya ora. Suaraku ya ora apik. Aku joget ya ora luwes. Kok
dipilih. Mudeng ora kowe. Lah ngopo? Kowe iki nek wis genep ping 5 sok dilabuh. Dari apa iki? Berarti mesti ana petingane. Sak elek-eleke menungso duwe keluwihan, lan Nggih. sak apik-apike menungso di kekurangan. Oh, Nggih. mimin kae nggon rupa rapate apik. Ning kae iso dadi madrasah kagum anak-anak. Oh, mimin kae jane ora luwes, ning disawang nyenengake. Telek. Apik kae ayu, ning murahan. Murahan apa? Apik kae ayu ning lenjeh. Iya. Apik kae ayu ning ceroboh. Wis Mimin intine kae ora ayu ning resikan ya, nyenengke ya, sopan santune apik, adat ketimuran. Oh, kae nek ditimbali ning parang tritek. Intine omonganmu ki mau kowe sing apik, aku le begenggek ngono to. Ya ora pikir lah begenten lah. Krungu sing cah cilik arep mlebu mau lho. Napa? Lho sing ngarep ki cewek, nek sing mburi kuwi banci. Cah cilik lho le muni. Gede sithik tak jak gelut. Apa ya ora dipari ya Allah. Walah. Oh, kayak diomainin tahun dulu. Iya, Oh, iya, anjir banget loh. Waduh lah kok ono. Terima kasih kipasnya. Iya, banci kok rokoknya raja. Lah kudune kayak apa? Ya ratu no. Saking Mbah, ki lho sak reke lho Lek, walah, ki lho. Wis, matur nuwun nggih Mbah. Saking apa ki Lek, ki wacane apa? Nyuwun lagu Kereta Senja. Caping gunung dari Pak Ruslan jualan kipas. Oh. Menawi digantos kereta malam pripun lah senja dereng enten tikete kula. Kereta senja telah tiba di depanku, terasa hancur rasa hati ini. Ya Allah, gaweanmu bogem ki ya ora digawa rene. Lagunya kan yo ngono kita. Waduh, Pak niki mang labuh mawon mboten napa-napa, Pak. Piye Mas? Niku dilabuh mawon pun mboten napa-napa Ini lah lagu ikhlas. ini nek kula. kelelu Tio Fanta apa? Tio Fanta. Tio Fanta apa sapa nang jaman kula ya cek laris jaman cek perawan-perawane niku Pak sak daraan. Perawan kupinge. Caping gunung. Ndongakno warga kene sik kowe rung ndongake kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Mugi-mugi sedaya ingkang pareng rawuh maliginipun warga mancingan pinaringan sehat walafiat. Amin. Dirga yuswa. Amin. Garwane tambah sayang. Amin. Putrane tambah gebekti. Amin. Maratuwane tambah gemati. Amin. Tangga teparone sansaya sayuk rukun. Amin. Kanca nyambut gawe ora diarani mungsuh ning partner kerja bersama-sama kompetitor yang sehat. Karena setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki, jangan pernah takut kehilangan rezeki. Apri sing ayu ora payu, mimin sing cantik laris ora kurang dalan. Lah niku mawon sing nggo contoh. Larismu karo Mbah Harjo. Mbah Sastra. Tek nomor 50 tuh pareng arah brondong ya ora ya wong kok tuwek kok. Wonten pamundutan apa Mas Niki, Gading niki. kiwaos sekalian? Buat Apri Mimin niki tulisannya. Menapa? Kula wasaken kok ndak ono paribasan gitu. Mas Piye Janu ta? ngono ya ngono. Mas Janu ki pakne gede kok dilewek ki kok. Pamundutan tembang Mawar Kuning, semoga upacara adat ini tetap lestari dari Amin. para masif nggih. Leres. Para masif nggih. Buat Apri ingkang cantik tapi membosankan. Wah, bohong. Ini lho, Fitnah lho. Apri cantik tapi membosankan. Lho Mas Gading, Mimin biasa tapi nyenengke lho kata. endi mosok to? Biasa ning gembetot ngono. Mawar Kuning rumiyin apa Caping Gunung derek? Caping gunung rumiyin. Caping gunung oke. Nggih. Iki nek bebungahe lho Lek mbok dibuka. Lho, paling bebungah 200.000. Terima kasih berkah Ah. barokah Lumin Tuhan Jayang Bawono. Ini buat kamu. Iya. Itu buat kamu. Heeh. Khusus buat Lekmen, besok buat beli kotang. Buat wadah cengel. Iya. Cengelmu dhewe. Lah gua ada Kalau cengelok dikotangi. Lah sing diadain apa? Duit kok. Ya gua ada cengel no. Dengarkan ini punyanya Dedek Mindola, yang lain nggak boleh minta. Alah kemayune. Caping Gunung nak. Anjay. Nggih, caping gunung. Dibawani Iki pomo dijembleng. wayangan rong dina ngono piye ta ndah senengku ya wae. Pengko Nek nek- sedina kok ora katok ngono lho mangsa. Kowe engko kesorot srengenge koetan maleh lanang. Kowe iki kok. Jenggote ra tukul kabeh.
Senengane kok aipe sedulur dibuka ira itu ya. Ibaratnya pipi dongos diwedaki men ketok ra dongos, lambe ndomble dilebaki men ketok tipis tigar jambe kok malah ketok brengosmu ketok lanang. Sekate-kate wong senengane anu. Lah iki kaya wong bar mangan kerupuk. Mek. Wong arep nyenggol lakon foto karo aku lho inden 3 sasi aku iso foto. Ya Allah, bayar 5.000. Ayo bawa nak. Iya, aku sing bawa, kamu sing jengleng. Nek kira-kira kurang mampu lagek minta tolong kakak. Ning nek kira-kira mampu lakukanlah sendiri biar kamu nanti bisa atau Bola-bali bandeng, apa? banci gendeng wis. Kentang. Saben bengi nyawa dijenggleng nggih. Nggih dijenggleng nggih. Mengko kanca-kanca nek kula mumpul di sawang. Boten. Nek nyawang pasuryan mawon nggih apa nyawang payudara lho nggih. Kula mumpul jeneng-jeneng wong niku lho pikirane piye kathah niku ta werna-werna ndarane. Payudara daya ngalore kok le. Pamer-pamer. Kok sekate-kate anarkis lho. Panguripan Panguripan ketujulen kok. Ayo jeneng. Mas Wahyu sabar lho. Nek karo budhe iki alon-alon, ora grusak-grusu, pemanasane rada suwe ndak kecetit. Iya. Iki budhe lho. Saka pamamasku iki sarjana kabeh lho. Iki kok rembugku ora digugu. Ai kontak bateng tak mak. Iki kok sirah kok kebak ra iki sirah apa sarean jare kok. Sirah apa saran kembang lore kok sarean. Apa nek ngomong dosa lho buri kowe. Omonganmu aku amar tok labuh. Terus sarean omonganmu medeni lho, Bri. Lah kok wedi iki? Mbok ora yo apa ya jenenge ora wedi omonganmu sing ngomong padha ngomong sing mbok medeni gegirisi omongan kok. Lho, marke mengkorok. Kanca-kanca ingkang sekeca nggih. Nggih. Allah tanpa rupa kula menika Guestar. Nggih. Kapok. Kapok kok iki nek upuk ya ngono kuwi. Sek. Oh. Cek. Waduh lah. Alah kalau sak kelimahe kok rasa teguh. Yen memajang. Ayo among karo. Udus. Wis mesakno kahanane tole. Waduh, kuwi bar disabutke ngiwo bali nengen. Jane sak kandhani to. Sak kandhani to. Nek teklate sak kandhani. Aku ning mancingan nang perang kritis melu apa ora? Derek ning ora rewel kowe tak kandhani pengen rewel. Ning rewel kok rewel. Nek kaya jambakne. Wis tak weling lho, nek melu ning parang kritis ora parang rewel lho. Kono Wis ana dumamake to. Ngene iki to. Jenenge sapa to? iki. Tak senengke iki jeneng iki. Heeh. Keswan. Kaya hakku ta mbokne aku hakku ta. Hak. Nek anakmu tak jenenge kono terserah. Wah. Pak, sing jenenge Donya digelar kok. umume Keswan ki ora brewoken kok kowe brewok. Bar tak bonding kok. Yen memajang asik. Udus. Asik. Among karo. Klotrak. Kontak. Ya go sing kuwi. Nah. Mati. Yen memajang. Among karo. Yen memajang. Kok wis mriki kok matanyang. Padha le didumat 350 kok le kok apa ngamengnya. Urip to, Kak? Oh.
Oke, baik. Ini di sini aja ya buat nanti cadangan. Men. Apa toh aku omong banter jarane aku galak. Omong alus darani menye-menye kudu piye? Apa wong aku iso bangun kesalahan? Sing sabar yen memajang. Among karo jener kuning, jener kuning. Iki lakone tekan jam 7 gur memajang terus lho. Kok memajang kok ora rampung-rampung. Lah nyenengke lho jogetanmu. Among karo jener Nggih, nderekke ngatos-atos. Lila Mas. Bintang tamu lho pada ketek ogleng. Arep neng Mbok ndi? sepenak to, Mas. Arep neng ndi? Arep pindah neng Sor Pandan. Kuwi nggo napa? Aku kok sejak mudhepe ta lokasi ngene kok ngerti. Aku lho tak jerumuske. Meneduh. Kono iki ra ono lampune ae peteng dedet. Dadak nggo HP. Oh. Oh. Mbah Harjo. Oh. Oh, Keswan. Oh. Pengedan. Aku kok ketoke rumangsa di matamu aku kok bosok banget kok beri kok. Kok raimu ireng kabeh le. Bleber. Keringet kok ireng ki mana. Keringet ireng apa? Penting atine resik. Iki keringet apa beceren kok Apri bosok. ditutul sik. Kok ireng. Lah dalah. Oh, kok iso ireng mawa racun po ya? Ora kok enten racune. Apa kowe iki iki cumi-cumi? Iki jane kanca-kanca iku perlambang. Nah, Mimin kae raine ra tek diudi. Ning atine pe carane resik atine. Ora iri, ora drengki, ora sarai, ora dawen panas ten pati open. Apri kan dandani rai nganti atine bosok bareng ra diopeni. Ya sesuk dikum rinso. Kok. Among karo jener kuning. Alon ya, Mas. Sak peloke bar apa? Trek. Bar operasi anu ki lho, mium ki lho. Mbok tenan to, Mas? Lho kowe iki kudune kencanan karo ling ngendang karo ling jedor. Karo malah ngomong Mas Wahyu karo Mas Bimo. Mas Wahyu. Tanggal 14 aku melu kowe lho. Nek ngantek tok gawek-gawekke titenono. Arep mbok kapake. Nenen. Kita tuh partner dalam satu tim gitu. Wayang itu kolosal loh, sinden sing banyak hebat. Menapa? Wedang. Saya puji. Sound system sing hebat, napa-napa sing mumpuni luar biasa, didukung bintang tamu sing madol ke. Gilani. Ayo nak tintak kena. Kembang wae petang. Guna Kok malah kayak pocongan culi ae to Mas. wong ki mbok sing mulak ngono kuwi iki garek tembunge. Ayo bawa genti enek nu. Nesu. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar dadi iku kasih Gusti Allah iki ujian. Kamu akan diangkat derajatmu nek wong do ngremehke kowe aja lara ati. Sabar. Kok gur kembang pacitan kok gur kembang Kok ger padha ra aku ireng. Apa pokoke kon nom terus, kon ayu terus. Atas
Masih umur 50 dijek kimplah-kimplah kaya duduh guling ngono nek ra wong ngerti rasa ya. Oh raimu gak ireng. Duduh Sok bakale sampean ya ireng ya padha aku, sok kempot kabeh iki ngalami. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Nggih, Mbah. Kok nyebal tua ra ireng. Nggih, Mbah. Kuwi keringet apa peceren? Lho ora bedak kok katarak apa piye kok. Rungokno Mas Gading. Nggih, Mbah. Simbah tinggal weling. Mas Gading, Nggih. katuran pinak wonten Istana Karangnangka nggih, Klaten nggih. Nggih. Arep mbok kaya apa? Yo kan sok ben yo ngene Gading to kae. Ten dalam kamangga inggen monggo. Nggih, nggih. Kamangga iki. Lanjut to nek Istana kuwi kamangga inggen, dalem kamangga inggen. Lho, rumahe wis enek kolam renange. Lho, kolam renange jenenge Tirta Glugut Kencana. Dadi nek bar renang ki dijamin dian. Yo jane yo ayu orang-orang tertentu aja nggak suka sama aku. Oh, blentong. Ya kepiye ta iki? Oh ya. Oh, Ayo. aku eliner. Pacitan ayo. Waduh. Anu kalau menjinge diatur sik. Alon-alon. Sarah. Aku ya iso ning ora tekan atiku kok. Kaya wedok lenjeh kok. Aku ya iso ning. Loh, iki gerak dan lagu kok. Ngepaske kendangane kok. Iso ngene. Ora balen aku pisan kas. Ayo, Mas. Sapa ora? Ngono aku kesan bali ning masa lampau. Piye Mas Gading? Piye Mas Etika Gading? ketimuran ya ora ngono kuwi nek aku. Ora iso. Masa lampau pripun? Padahal kula ngreget ngono ya. Alumni ngoten. Ayo. Kok do sentimen to? Aku ning kene bintang tamu kok disepelekke. Kok kaya Satpol PP ku ya maling to, Cah? Wes beda ya. Ayo, Ces. Panas. Oh. Lho dicengkok. Heeh nek gur kowe monoton ya sindyan iki hebat kabeh. Apa kok pareng ngalahke suara sing. Piye tengkok piye? Panas. Alus. Panas. Kepanasan kan suaranya mesti rada suda to. Soale kan Panas. kepanasan kan mesti karo ora fokus ning nggon suara to. Mungkin si tangan sijine nyekel payung. Panas. Iki kalem. Oh, lah bar kepanasan kan gobos. Oh, ngono. Oh, dian. Lah, ayo nak. Enggak ngono kuwi tengkok Ya, ya. oh. Ning jangan banjir vibrasi lho sithik ae, cengkoki sithik-sithik. Iya. Panas. Oh. Iki jenenge wong ngeden gebelet. Yo, Dan parian Parian. menyang Medan, yang Medan. kulaan kuaci. Warga mancingan kebak ing rejeki. Allahumma Amin. Duit sing akeh ya rezeki, bojo sing mati ya rezeki, kanca sing sayurkun ya rezeki, kesehatan ya rezeki. Suatu itu wujudnya tidak hanya berwujud materi saja. ya. Keberkahan ya rezeki sithik tapi kok cukup ya. Sithik kan iso nguliahke anak ya. Sithik ning kok iso nggo serawung ya. Okah ning anake telu mentret kabeh, bojone ra tau mulih. Lah piye? Saya kira berkah to. Heeh, anake mamah ndek utang sahur padu, maratuwane ngancap, tanggane nggo linggis. Ayo. Ku ya parian.
Parian iso ra mampura. Guradul rupa tok. Bapak Ibu, bapak-bapak utawi ibu ingkang gadhe pados mantu. Dipun talisih rumiyin, dipun tintingi rumiyin. Apri cantik. Ning cantik aja tidak cukup didelok. Ayune iki alami apa nganggo susuk? Lah, menika piye? Mimin kae ora ayu. Ning kae nganggo mergo air wudu. Lah, itu bener to. Air wudu karo susuk wis beda. Lha pun beda. Lho aku dandan ngene iki rak nggo pengiling-iling kanggone wong lanang-lanang. Napa? Dadi ning omah ki sing ayu ki ya gur bojone. Kanggone wong lanang ki sing ayu bojone. Aja golek kono-kono. Lah engko tiwas oleh wong ayu, wonge ayu, bodine apik, dibuka isine padha ora. Malah isine bedol pohong. Tolang-tolang. Wonge dan Ora sida mak bergerilya. Parian dong sih. Harian. bedal kok bedal pohong. Mimine dan ngeprui panci. Warga mancingan ketekan banci. Ya ora kebake muga manggya Basuki. Lah, Karepku ngono kok meleset rono wae. aku telanjang Gilani. diindik yoga mugi sing mirsani wayang bagya mulya Allahumma amin. sing penting isine telanjang lek ora nafsu ora masalah tergantung zina matanya diarahkan kemana nek telanjange bayi arep pakpung apa ya Ayo bawa genti. panas udan alah udan penekanan Mbak Ika nek urung jejeg rasa ditambahi kaya Mbak Ayu barang kira-kira sindene urung jejeg rasa tambahi alah mungkin rasa sak mati mawon iki nek wis bakoh kaya kula pondasine kuat Dakon wong nggo dongkrak kok ora dakon. habis KTK panas udan alah panas udan aling-aling capek Sinden kok kaya ambulan. gunung Mangga. sing kon misu apa sing sinden remuk ya rasa-rasa